Ya to, nggih. Yen to Bagong pantes dipun dadosaken kurban kangge tumbal. Wah. Yen pancen mangkono, Jlaprok. Ora sah kesuwen ayo budal Bagong dipateni. Untung Kang Mas Werkudara, Kang Mas Janaka saha Kang Mas Nekula saged kenging pengaruhin Begawan. Begawan Wisuna Jati nanging yen Sadewa mangke rumiyin jalaran kula ngertos menawi pendhita niki wau ngginakaken cara ingkang nistha damel karti sampe kasepados sedaya ingkang lenggah wonten mriki sami malik paningalipun. Kabukti Kang Mas Werkudara saha Kang Mas Janaka lajeng nguncat badhe mejahi Bagong. Nanging kula aturi pitados ula menika mboten badhe tumama ing becik. Begawan Wisuna Dewa. Begawan Wisuna Jati. Yen liyane Sadewa mbok apus krama iso wae. Ning yen Sadewa mengko dhisik apa dikira Sadewa ora ngerti yen apa dikira Sadewa ora ngerti? Kowe kuwi sejatine mung laku dom sumuruping banyu. Lan mbok menawa kowe kuwi malah pancen ana sambung rapete kelawan ilange Kakang Mbok Waradrawadi. Ning ya wis ben, ya wis ben. Bakale tak jarke dhisik kowe ya mung titen-titenan wae. Sapa sing duwe sedya hayu mesti nemu rahayu, nanging sing bibit ala wahyune mesti bakal sirna Begawan Wisuna Dewa.
mangkene Yai. Inggih. Nang nuwun sewu Prabu. Mbok bileler saturipun Dimas Sadewa kala wau. Yen perkawis menika pancen kedah praitna lan waspada lan kedah dipun taliti saestu. Iya Yai Nakula. Malah prayoganipun Kakang Nedya kundur kedaton tumuli manjing sanggar pamujan minta sing Jawata muga pinaringan pepajar bab lelakon iki. Sira Yai wae nuwun jaba supaya nguningane marang lekase kadang-kadangmu Yai kasinggihan Koko Prabu. Ingkang mekaten ingkang rayi lajeng nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Koko Prabu. Dimas Nakula surtiti ngati-ati aja ninggal dugulan prayoga. Patyandakawana kaya wis ora ana dawuh maneh ing Sunedya kundur kedaton bodholna pasewaken Patyandakawana. Ngestaken dawuh ingkang mekaten ingkang abdi kepatihan nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Dewaji. Patyandakawana ayo kongsi pegating kaprayitnan. Purna gatining panangkilan. Sanata asa kundur kedaton jelok saking dampar kencana kinapi gambaran gading. Kadhereken sagyaning purna panjeni manggung tanggung Jaka paloro-loro. Ingkang sami ngapil upacara keprabon. Kastikala saking mandra tindaknya Sri Naranata amun katinon kowe tansah santi kamulyane.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leren dhisik ya no. Ya mak. Leren sawetara. Puji syukur katurana ngersaning Gusti. Katurana ngersaning Gusti kang mrubengrat awit sih. Wilasane awake dhewe bisa kelakon suwanana ngersani para pepundhen, para sesepuh lan sanak kadang kaluwarga ageng. Trah simbah Yastra Diatmaja kanthi kebak ing kanugrahan, kesarasan lan uga kalodhangan tanpa manggih tambahan sawiji apa ya mak syukur alhamdulillah dene bisa sowan kanthi niskala iki diadani pawiwahan lan uga pagelaran budaya minangka ujub saka adicara apa mak. Miturut dawuh kang tak tampa iki ngono adicara pengetan ambal warsa utawa haul pepundhen trah simbah Yastra Diatmaja kang diadani dening para putra wayah panjenengane simbah Yastra Diatmaja. Adicara pengetan haul utawa ambal warsa tegese ulang tahun yo mak. Yen cara saiki utawa gagrag bocah genset ya bisa uga diarani mangkono. Nanging iki ancase diadani adicara kaya ngene ora kok mung kanggo rupiah-rupiah apa dene seneng-seneng kang tanpa paedah kuwi. Yo, nanging sejatine ya iku kanggo mamatri para sepuh, para leluhur kang wis manjing ana ing tepet suci tinimbalan kundur ana ngayunane Gusti. Para putra wayah buyut lan sapanunggalane supaya tansah ndongaake murih pinaringan papan utawa dalan kang padhang lan skeca ana ing alam kelanggengan. Ya amin. Kejaba saka kuwi no, adicara iki minangka pangeling-eling lan pamecut tumrap para putra wayah supaya mbacotake pakaryan apa dene perjuangan luhur
kang rikala semana katindakake dening para pepundhen sepuh uga kanggo sarana ngrumaketake paseduluran ing antarane putra wayah kang tinilar panjenengane Simbah Yastra Diatmaja kang wus tangker tumangkar ngrembyah nganti pirang-pirang generasi mangkono mak. Muga-muga trah Simbah Yastra Diatmaja tansah rukun bandol krompol padha manunggal tetunggalan sayek-sayeka kapti mikul dhuwur mendem jero marang asmane tiyang sepuh pinaringan kabagas warasan amin rejeki ingkang halal tur barokah amin temahan bisa murakabi ana jroning bebrayan agung ya amin amin Allahumma amin muga-muga nemahi lan warata uga tumrap sadaya warga masyarakat kang mapan ning dusun Getas Bandung Gedhe Kedu Temanggung kene Allahumma amin ya wis iki wis diaturake kabeh bengi iki awake dhewe ya ora dhewe mangkat saka Ngayogyakarta iki wong pitu sing loro ora kanggo sing heeh ora kanggo tegese kepiye sing siji kanggo sing siji ngethuk kok iya sing siji mbuh wis tekan ngendi mau iso mau ki mung dienggo ganjel nggon sok ben ora doyong-doyong iya mangkat wong pitu kuwi ya Mas Pengendang kuwi utawa Mas Wahyu terus ana Mas Janu maune Mas Janu ora ketut maune iki ora terus ngejokke proposal ning aku ngejokke proposal kepiye tegese ngejokke proposal ki ding sesuk wis ana sing manjak apa durung oh ya terus kowe kepiye mak aku ya muni ya urung Mas ya aku tak melu sesuk terus kaya ngono kuwi iya terus idane melu ya ora dadi apa ora apa-apa nek dienggo ngelong-ngelongi sanguku mau mampir kupat tahu iya wis ora apa-apa terus ana sik gender ya kuwi Mas Ipun utawa Mas Ipan iya terus kok iso Mas Ipon apa ora Android wae Gus ora tegese Mas Ipon ki kuwi gambare jambu kruwak ora apel kruwak meneh Mas Ipon kuwi iya kuwi mbok kok iso Mas Ipon ki piye aku ya mesti melu-melu karo kancane-kancane ledo nyeluk pon aku ya wage aku iya ya Mas Ipon kuwi sing gender kuwi dan elok tenan terus sing ngethuk kae sing sirahe kobong kuwi rambute kobong ana wernane ora aku kae kuwi kowe ya kuwi kancaku ya penere isih adhiku ning adoh kuwi umpama engko dienggo tumbal gentene Bagong ya ora apa-apa kok Nduk iya ya mengko dibekakak dhewe wae nang omah kanggo tumbal ngomah engko iya terus sing sijine Mas Resa ning bus tekan ngendi lho ngelayap ngelamah medun aja meneh mengko wonge iya wis ora dadi ngopo wis ora apa-apa lah ngenteng-ngentengi ning dalan mengko iya bang iki ora dhewe tegese ora dhewe iki dikancani karo bintang tamu heeh bintang tamune ya sing siji saka Ngayogyakarta kuwi mau saka ngendi Ngayogyakarta sapa sing saka Ngayogyakarta kuwi mau Denok Tatin dikancani karo Mas Garengpung sapa Garengpung kok Garengpung to Mas Gareng Widi ya munggahke utawa jumenengake Mas Gareng dhisik ya iya jumenengake Mas Gareng dhisik heeh
Ya karo disepoti manut kanca-kanca wis. Monggo sepote ati napa. Monggo Mas Gareng jumeneng Mas Gareng. Pripun Mas Gareng? Pripun? Padake daglane mbieh-mbieh iki. Lho sios joget apa mboten sios? Ya iso-iso ning yogane iki lho. Pun. Hop. Sing apik. Budaya iki. Budidayaning menungso iki mesti diaturke karo sapa? Prabu Puntadewa. Yen to budaya kuwi tetep dilestarekke. Perkudara. Iya. Ngono ki lho, mau. Do gatekke ora wayangan. Jare yoga janggar. Jakarta. Pimpinanipun Mas BG. Mas Begi sinten? Bagong. Ayo. Kuwi ana tangtung-tung ndak delong. Ngene. Ngono lho. Ndak delong yo. Kok bledrong iki. Oke. Oh nggih. Ngene iki lho. Ah, iso joget to aku iki. Nggih, saged.
Padake ya. Terang nundung ndak deleng menggak ngene kok wis disuwuk. Yo aja diteruske. Wis blendrong kene iki bungae Raja Pak Japa. Wong paribasane wong joget kuwi ana tegese. Aja sok kaget. Mula urip ning alam donya kuwi aja sok iri dengki. Aja sok kaget marang kebahagiaan orang lain. Cara paribasane iki wong liya duweni kabejan, wong liya duweni rasa bungah, rasa susah kuwi awake dhewe kudu nyengkuyung apa sing kang dadi sediane. Contone bengi iki alhamdulillah kula warga Ageng terah simbah Yastra Diyarmaja. Alhamdulillah menawi mboten lepat menika ngawontenaken hall utawi dinten pengetanipun menika mugi-mugi sedaya tansah pinaringan karahayon, kawilujengan, kabagas warasan, kathah rezekinipun saged nerasaken perjuanganipun simbah Yastra Diyarmaja menawi mboten lepat. Leres nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Iki mau awan ya wis pengajian. Leres nggih? Nggih. Pengajian, bengi ya pengajian meneh. Sambung wayangan. Nggih. Yoga ya rada mayar munggahe jam 09.00. Nggih, jam 09.00. Yoga solah gongso Mas iki jenenge. Nggih. Ning iki dudu saking yuk ya. Nggih. Menika saking yuk ya menika. Saking Janggar ingkang dipun pandhekani Mas BG gamelan wayang komplit. Nggih, komplit. Wah. Oh, iki magang. Sing saka yo 7 ya to. Biasanya panjenengan menika dipun nganu cara niki diderekke karawitan warga laras. Minangka yo neruske perjuangane bapak panjenengan ingkang sampun murut Kasidan Jati. Lah jenengan yo iki yo padha Mas. Neruske perjuangane para apa carane iki para sesepuh pinisepuh ingkang sampun murut Kasidan Jati. Mugi-mugi kasuwargan Jati, mugi-mugi dipun tampi wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Amin. Awake dhewe yo wis disekseni dhateng para pinilenggah ingkang sami kepareng rawuh ngaturaken gunging panuwun. Aku ya wis tak eling-eling tenan. Ning kene iki aku wayangan wis pindho, Mas. Wis pindho niki. Papane ya ning kene iki. Teng mriki niki ya. Papane ning kene iki. Nggih. Ning sing mayang ya dalang Delingo. Dalang Delingo niku sinten? Wahyu Cegrek dadi. Oh, Wahyu Cegrek niku. Dalange iki Ki Wahyu Cegrek. Alias dalang kecamatan menika. Aku ora iki tak prajake Mas Wahyu menika aku ora arep ngilang-ilangke Mas. Aku tekan Yojo ya Mas Wahyu. Sing gawa nganti aku ki mulek pikiranku. Desa kene kok bar kang desa kene kok pindah desa kene, bar desa kene kok pindah desa kene, ming mulek kowe aku dadi ya wis bot-bote wong nyambut gawe nderekke dalang terong dringo saradan ya. Nggih ki terong. Nggih, lah menika ki terong nika. Nggih, Mak. Mas Wahyu. Wow, solah gongso ki paribasane seniman-seniman sedanten, Mas. Nggih. Ingkang nyelentem menika Ki Sarjono. Iki Ki Sarjono HP. Hadi Prayitno. Kenapa? Pego. Sing gender sapa sing rebab iki ya Dul Gopur Cermo Pemilu Mas gitu. Lemayang mang kok saged cermo pemilu? Lemayang mang tahun pisan dadi len jagake arepe pilihan pilkada. Iki ya karang ya bot-bote wong nyambut gawe tekan rono rene ya peduke piantun-piantun ingkang luar biasa menika. Ning alhamdulillah sowan mriki menawi mboten lepat informasi yang saya mah. Nggih. Keluarga menika terah Mbah Yastra Diyarmaja menika sampun wayangan menawi mboten lepat nek mboten ping 17 menika ping 30. Leres napa mboten? Wayangan terus. Wah, jan supitan wayangan. Nggih. Nikahan wayangan, duwe anak wayangan, hol wayangan. Opo keluarga kene sing ora wayangan, Mas? Kalau wingi jenengan nikahan wayangan mboten?
Wayangan aku padake cah tipis. Napa nggih? Wayangan. Kok kula mboten di nganu undang. Oh tak undang sampeyan. Napa nggih? Wah. Ah, Admine sapa admine? admine sapa? Admine sampean. Ah sapa-sapa kena niki? Sakniki. Oh iya, nyatane Nggih. saiki mangkat dalang ro ya. Dadi admine Mas BG ya. Nggih. Ya iya, BG iki Pak BG sing penting lah ya cocok regane ya to Mas. Nggih. Cocok regane ya tetep menyang kok. Contone ya bengi iki sing penting ya menyang aku. Menyang. Nggih. Manek jare Wahyu, kowe iki nek ora ndagel kowe mangkat nggawa iket ngono. Ha kon ngopo? Nabok. Gemang aku. Wis dadi dagelan kok nabok. Wah jenengane ku nek ngendang nggih sae kok. Apa? Nek ngendang nggih sae kok. Ora. Wah jan elok. Mas, bot-bote. Bonang ya iso ngrebab kok saya meneh. Oh, aku nek aku ora umuk, Mas. Nggih. Aku ki nek umpama dadi wiyaga tenan, Mas. Pripun? Wonosobo ki sapa? Lah sinten? Wonosobo ki sapa sing wis asik ki sapa? Lah sinten? Sapa? Lah aku ki takone. Lah aku ki ya bali takon. Lah iya. Lah kula kinten jenengan kok. Lho, iya. Utuh. Wonosobo aku nggawa kanca, Mas. Pengendang aku nggawa dhewe iki pengendang iki. Nggih. Gawanku iki. Gawan niku. Pengendang iki gawanku iki. Iki. Nggih. Urusanmu dengkulmu atus. Berarti mrene iki arepe golek kok. Ya maksud iki maksud iki ya wong Wonosobo kancaku. Ora kok terus iki urusanku, mrene iki golek kok. Masa arepe dibagi-bagi. Kene iki tekan ngomah wis ana sing muni. Ndi? Saiki wis ora kena mampir-mampir. Saiki wis ora kena mampir-mampir. Nek jarene sing nyaron kae Nggih. Mas Amin Kremun kae. Sinten? Amin Kremun. Nek jare kae iki angger kok WA bojoku ya ngono. Bali ngono. Aku nek Bali nek ping pisan aku iso alasan. Nggih. Sik gek jagongan ono kancane. Kok Bali. Bali kepindho. Ya. Ngono iki wis lisem Mas. Aku tekan omah saiki ngene. Ndi? Ditakokke paribasane amplop wis tak nyoh. Amplop tok. Amplop tok nek isine ya tetep aku sing nggawa. Ning ya kuwi tetep sebagai wong lanang, mbuh wong lanang sapa wae mesti kudu duweni dana kenakalan, Mas. Lah niku. Nek ora nggawa dana kenakalan iki wis bahaya tenan. Contone iki ya aku iki. Nggih. Aku lho riyen nggih ngaten kok. Lah ngopo? Wah, Barbar ngaten iki terus mbokne kula. Ndi? bokne. Nggih. Lah sampean ki kelas sampean ki umurmu ki pira? Mbokku, ibuku. Lah ya aku takon ki umure sampean. 2006 niku berarti sakniki 20 to. Nggih, OTW. Arepe ngancik 20 to. Nggih. 2006 to. Nggih. Sekolah ki kelas pira saiki? Kula kuliah Kuliah semester kalih. semester loro to. Nggih. Lho. Rabi yo sesuk. Jajal. Lah kok jajal ki kepiye to? Ayo jajal sike. Kowe nembangane kok dijupuk Nek bab jajal-jajal ki ya Aku ora percaya aku. Nek kon jajal-jajale sampean, mesti urung iso sampean iki. Nun. Oh, mesti urung iso. Wah. Bareng go. Tak jajake wis. Aku kapok. Gek wingi iki wayangan ning Gunung Kidul lak lewat Parangkusuma, Mas. Nggih. Lewat losmen. Nggih. Batinku iki wong do ngawi iki ngopo ta iki? Amben lewat amben ana gapura ngono kae. Gerbang kuwi do jagong ning kursi koyo ngene. Ngene iki terusan. Ngene. Batinku iki wong kene kok loman temen to do ngampirke. Nggih. Batinku ngono. Barang aku arepe mandeg ngono kok. Aku lho yo macakku pecisan koyo ngono, Mas. Nggih. Pecisan go Nggih. yo jas-jasan, go bathik ngene. Terus monggo Mas, pinarak Mas. Lho, lah niki napa ya ngono? Wah, ya pokok pinarak. Enak ya ora jamak-jamak ngono to aku. Wah, aku iki ono tulisane wah iki mesti ra beres iki ya. Pokoke ora ndeleng kok. Aku iki nggawa rombongan pecisan kabeh, yang kerudungan ada kok ngono wah. Sing kudungan ono ki petah. Kaya ngopo ya mengko iki jerene iki. Aku tenan ditawani Mas aku Mas. Mbok yakin aku mondhek ning jejer Alfamart iki ditawani aku. Wah, iya apa ora nek iya tak klebur duitku entek ngono. Iki piye ta dadine aku. Ning aku tetep imanku kuat Mas. Aku ora mampir Mas. Nggih.
ning imine sing wis dingil-dingil ya. Piye? Sing wis ra cetha iki. Iman kuat ning imine iki dingil-dingil. Ayo, ayo ngono. Ora. Ah nggih sik jempol niku mau to, Kene Mas. iki sak jempol mah. Lah nggih sing sak jempol niku mau to. Karang sindan iki jan. Lah nggih. Sindan iki sing jenenge teri. Nggih. Iki yo nganyelke tenan. Nggih, lha pripun? Wong jagongan kok namatake jempol sikir karo jenthik. Nggih. Wah, Mas, nggon sampean ming sakmene ya, Mas. Teko kaya ngono kuwi. Nggih. Aku gak nyopot kathok karo gak nyopot klambi arepe ning kamar mandi. Nggih. Nggonamu semene ya, Mas. Wo, lah kowe iki ra ngerti. Apa kowe rong tau menangi apa? Burung ngono. Nek titikane wong lanang ki angger kok ndelokke jempol sikil. Lah, kuwi ukurane sakmono kuwi. Nggih. Lah kok koncone sampean sing ngedram kae ngethuk kae kok meni. Wah, nggon aku mah loro, rong jempol. Ayo tak wangsuli. Aku yabuh nek koyo ngono. Lah nek ngono ki abuh ngono aku ta. Lah mau ki awale meni. Ha nggon aku ki mah loro ngono. Loro ki prekeng piye nggonamu? Ya yes, ngene iki Mas. Wong karang jagongan isih bocah cilik-cilik kabeh. Kejaba cah loro wong piantun 3 menika sinden 3 menika sampun wah kelas berat kabeh Mas. Kelas berat. Mbok kula dikenal-kenalke niki Yo, dereng yo kenalan. dikenalke saka kene iki. Nggih. Sekarang ya cah iki bocah jos Mas. Bocah jos pripun? Wah. Pojokan Temanggung iki. Nggih. Yo dikenalke no. Nah, Kang Asmo, Mbak. Nggih, nderek nepangaken nami kula Tri Rahayu. Wah, nggih Mbak Tri Rahayu. Pidalem saking Pidalem Pidalem. saking Saking Tanggulanom Sela Pampang Temanggung. Tangerang. Tanggulanom. Oh, Tanggulanom. Tanggulanom Selo Pampang iki pojokan Temanggung, Windusari. Perbatasan dengan Magelang. Wah. Oh. Selain nyinden pekerjaannya apa? Petani. Nah, iki Mas. Iki bocah iki nek tetanen Mas, jos. Gendong pupuk, Nggih. gendong mes, Terus? tandur, Nggih. manja tahu enggak manja? Non Manja, Manja. Kang manja. Manja tahu enggak? Manja tahu enggak manja? tahu nggih nggih. Manja bukannya yang manja meni. Aku di bukan. Nggih, tuh sanes. Monjo ngene cara mriki monjo nggih Bu nggih. Monjo ki anggar kok wis bong-bongan wis dikeki plastik ya to. Terus di ponjo. Iki jagonya Mas. Terus ditandur. Saiki gak nandur mbako Mas. Mbako nitri iki jen jos. Napa nggih? Ireng. Oh, Apa nek Anu, sintil, mbako sintil ki lak ireng to. rada apek-apek napa mboten? Hah? Apek napa mboten? Apa ora tri? Wah lah. Nggih ngenjang tindak mriko tak ambani. Ngenjang Mang Sherlock mawon, Mbak. Mboten mawon. Nggih, Arep, siap. Arep digapake. Lah arep takon tak apek ora lah kon rono wae to tak ambani Ha mbak. iya, nek wong Temanggung ki nek ngecek apa carane mbako ki anggar dijupuk terus di mesti diambung sikil. Nggih, nggih. Mula aku karo bojoku ya tak ambung sikil Mas. Tak warai sampean. Arepe Nggih. ngambung mbako kaya wong Temanggung setengah. Andinge, kata saya sekolah nak. Mboten, Oh, mboten. sampun lulus SMA menika. Oh, inji. Sing tasih perawan menika. Oh, sapa sing takon? Ora ana wong Lha kok takon. nesu. Ya nesu wae madake aku ming sak jenthik kok. Heeh. Gak aku. Oh, Tapi ora. oh iya. Ya wis. Minggu klipiran kok. Jajare. Naminipun sinten, Mbak? Nggih, kula Irma Oktavia. Irma Oktavia. Pidalem saking Saking Ketep Sawangan Magelang. wah. Ketep Sawangan Magelang. Awak. Ono sinden kok suarane bindeng iki Mas ya. Ditakoni apik-apik kok. Saking Ketep Magelang. Ngino. Aku ora ngino, aku ki kowe ki lara seminggu ta? Kowe ki lara seminggu ta? Ayo ngerti wong karang jane lak sing Jumat niki lak awake kula niku jane Jumat sing wingi ta Mas. Nggih. Sareng kali niki Mas. Jane niku. Jane sareng niku barang lara. Lah kok kemis saiki wis mangan tak berarti kowe iki seminggu le lara. Kok saiki isih bindeng. Awet.
Ten penting Wong sinden takoni tangi ngene. Nggih. Nek sak pundi wae ketek. nggih. Ketep niku tempat wisata sing dhuwur, Mas. Oh, berarti niku saged weruh anu Gunung. Merapu kalih merbabi. Apa jenenge? Lah. Merapi kalih merbabu. Merapi kalih merbabu. Nggih. Kok merapi kalih merbabi? Merapu ngono niku. Merapu. Nggih. Merapi kalih merbabu. Nah. Nah. Nganu wahyu ngentut dadi Oh, dus ngono mlebleng. Ambles tenang ra dadi ngopo. Pak Agus peniti iki wis panggung kuwi wis tak ambake. Wis tak ambake semeter karo 10 meter. Pak Agus. nggih. Mbak Irma, Nggih. Mbak Irma Via. Octavia. Pidalem saking Octavia. Takon meneh mung krungu. Ah, ora yo ora apa. Pidalem saking Saking ketep ayo dikumpliti. Nggih. Kompliti. Saking ketep ayo ketepe ngendi? Sawangan Magelang. Nggih. Ora. Tasih sekolah napa mboten niku, Mbak? Ya, ya, Wong ya. bojone Aku ki ngapura, meteng Tri. bareng. Sapa? Irma, aku ngapura. Gak ora. Tak amini nek anake metune. Ojo. Aku aja ndongake elek. Aku ndok muga-muga lekas sembuh. Terima kasih ya Mas GWS. Derek. Nggih. Get Will Som. Sun. Son. Som. Get Will Som. PDKT lah ya kena. Andinge. Isih sekolah no? Boten. Karang yo sindan iki top, Mas. Lah pripun, top pripun? Nek niki. Angger wingi lah masuk angin to, Mas. Nggih. Dipeksa mangkat, Mas. Esok ra karuan kowe. Wah, angkat wayangan. Nggih. Monggo Mbak Irma bawa pun boten saged. Dipun lanjutaken nganu langgamipun pun boten saged. Barang ditawani madang, Mbak Irma dahar Nggih. banter nek kon madang. Lah niku urusane pun benten niku. Banter Urusan nek kon weteng. madang. Boten ngeleh. Nek kon bawa karo kon langgam ya pun boten saged. Monggo pot mine didahar. Nggih. Andinge. Sida. Dalu Mas. Dalu sing Nggih. alon. Lah mau nek alon jare ndarani lara. Ayo, iki banter ya? Banter. Dalu. Nggih Mas, sehat. Ya. Kok malah dadi Kaya kaya masa omong-omongan kon kaya ngene iki padake aku budhek apa kowe. Pidalem jenenge sapa no? Vita Maharani. Wih, Vita Maharani. Nggih, kok penyanyi dangdut. Wah, iya penyanyi dangdut saiki dadi sainden. Iya toh. Aku nek awan nyanyi dangdut bengi sainden. Wah, double loro no. Iya no. Sedina iso pindho Telu. ping 3. Iya. Wah. Mas, sedina ping 3. Lah nggih. Kaya ngombe obat. Ha iya. Pita kaya apa ya? Sedina kok ping 3. Wah. Ya, Piye? pidalem saking Solo 3. Wis. Utha entuk 7, Mas. Ha nggih. Solo 3. Utha entuk 7. Kok iso? Salah 3. Kuwi lak nek angka. Ah iya. Nek ning nggon aku ra salah. Lah ngopo? Nek nggon aku ki dijamin ki bener terus. Lah ngopo kok iso Ya ora ngopo-ngopo. wedok bener terus ya? Iya. Anjene wong wedok ki maha benar. Lah Yo iya no. Nggih niku. Wong wedok ki maha benar. Nggih. Bali. Engko sithik isih ana kancane. Bali. Wis. Iya. Terus ayo ngrasake Pak barang Bali ngono. Isih ana Pak Jono iki jagongan jos ngono karo ngopi ngono. Bali. Iya. Engko nek tekan omah kok di apa? Dikandani werna-werna ki terus karo metu aku ora melu. Terus lajang napa pun mboten lajang? Piye-piye? Ya maksudnya ki wis rabi apa urung? Aku rabi bola bali. Wah, iki berarti wis menikmati dari segala hal.
Segala Lah ngono piye? mawon. Apa menjajal? Oke banget Mas iki bocah iki liku-likune hidup iki akeh tenan. Kok liku-liku lho? Wah, San. Wah, Mangsa kulik-kulik. yo maksudnya iki wong urip bebrayan iki paribasan iki gonjang-ganjing uripmu ngono iki lho. Gonjang-ganjing iki masalah ngawur wae. Ning tentrem tenan saiki iki. Tentrem. Mergo dhewe kuwi. Iya. Ya, Kok tahu? Mbak Vita Maharani Nggih. saking Solo 3. Solo 3. Jos, ya, andinge. Nah iki. Jan. Nggih. Sinden kok kebayake beda-beda ngene. Sing Ya apa ra ngerti ki dadak kredit. Arep nyindani Mas Gading lo anyar kabeh iki. Piye? basa lagongso kok keren. Mbok ki rami-rami aku to. Ora Mas BG Bagong Gareng ki ora. Bagong Gareng ki kepiye? Lah BG kuwi iki asline iki marep rono ki Gareng. Dadi nek BG iki Bagong Gareng. Dadi aku ki gamelan milu duweni. Lah kok milu? Wis ngentukke iki aku ora ketang 200 ngono ki. Berarti nek milu duweni saiki ki ora ana jatahe ya. Bengi iki. Piye? Lho. Lah Wih, masalah beda kuwi. Aku ndure masalah apa to Bu kok ora tebayaran bengi iki. Lah jare milu duweni. Ora. Yo gadahanipun Ki Nggih. Gunawan BG. Jos. Angger sinten karawitane Selagongso. Tahu, tempe tahu, tempe. Karawitane jos. Kene iki Selagongso lho Mas. Ning kurang banter mau dadi nyengkake sing pira swara jare. Tahu, tempe tempe. Selagongso dilawan. Dibayar kok, Jon. Pementasan ora lucu. Ngece tenan iki. Ya tergantung dukune sike. Dukune ampuh ya sukses. Ayo, naminipun sinten? Wis ngerti to. Wis ngerti to. Ayo kenalan karo warga masyarakat kene. Masyarakat nopo? Masyarakat. Masyarakat. Lah aku li ngomong ki piye? Masyarakat. Masyarakat. Rak. Kowe iki sing kurang krungu ora cetha. Masyarakat. Ora. Lah piye? Masyarakat. Apa wis ganti? Ket dhisik iki masyarakat kok. Masyarakat. Ayo, naminipun Mbak? Nggih. Dalem pun Indah Saraswati. Indah Saraswati. Dik Gareng. Adik aku, ruangsaku jenenge gleleng adik. Biasane nek karo Irma meni Om. Pidalem saking dene. tangga desa. Ibuke langsung muni, wong kene kuwi, wong kene. Iki padha jeleh nek ora kula. Ibuke yo. Kancane yo. Barang ibuke naminipun sinten? Indah. Wong kene. Ibuke tanggaku. Mula kira ora main-main tak gembeske banmu. Aja yo sing duwe kawasan ngerti, aku sing duwe kawasan kene. Mbak Indah Saraswati menika garwanipun Mas Gun. Nggih. Nah, Kula ampun duwe anak. wis ngerti loro dadi. Nah, mosok aku arep nggoda Mbak Indah. Wis ya. Sampun andinge, iki. Sinden angger jejer buta kaya ngene nek jam 2 nguyuh lho butane hati-hati. Sugeng dalu Dek Gareng. Wah, Dik meneh. Sugeng dalu Dik Risa. Wah. Kok Dek to? Tua aku lho. Mbak. Oh iya. Sugeng dalu Mbak. Sugeng dalu Dek. Nggih. Naminipun Kula Risa Ristina. Wah, Risa Ristina. Nggih. Pidalem saking Saking Getasan Semarang. Getasan Semarang. Wah, jadi Semarang Temanggung, Solo 3, Magelang Temanggung. Wah, jan sinden iki jos. Nggih. Temanggung, Magelang, Solo 3, Temanggung, Semarang. Wah, sinden Indonesia Raya. Nggih, mriki yo. Ono iya. Nggih. Aku ono sopo?
Mas kula mboten piyambak. Nggih. Dipun kandhani kalian Mbak kula. Nggih. Ingkang saking yo. Nggih, saking yo. Sepoti Mbak Tatin Tinot, monggo. Nggih, monggo. Ayo. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mbak Mbak. Limbuk, Mbak Cangik, Mas Gading. Nggih, sugeng dalu. Nggih, ketemu lagi. Nggih, bertemu kembali. Wau Jan. saking Pripun? yo jam pinten? Wow, 7:30, Mas. 7:30. 2 jam setengah perjalanan ke sini. Mau ora gelem bareng. Lah aku nek bareng jenengan ngombok enggokke malah ora Kowe tekan. nek kena gaeng ning mobil iki mau lanang kabeh. Lho, maksudnya aku kan dadi wedok dhewe ngono? Lah yo Engko dikira-kira ora cukup ya nek dhuwur mobil ditaleni ngono kuwi. Ya aku padake sawi apa piye nang dhuwur mobil. Kok isa-isane iki nek ra ngelingi anake juragan wis tak embuh iki kok sarwani kaya bapakne iki ya wis Saiki wis mulai gede, Nggih. saiki wis mulai laris lemayang. Amin. Alhamdulillah nderek remen Nggih. Mas Gading. Nggih. Pokoknya terus belajar, semangat nggih. Nggih, Rasa siap. neko-neko sik ya. Mboten kok mboten ate neko-neko. Tenane. Lu selingan kok. Eh? Kegiatan. Oh kegiatan yo oleh nek rasa mempeng-mempeng saiki gandeng jenengan ki kerep mayang yo nek istirahat yo dienggo istirahat sing Nggih. tenan. Ora waya istirahat malah blayang. Ning Tidak bener Mas, ora apa-apa Mas. Lah nggih to. Nggo kegiatan. Wong Cah urip nek lanang ora kok. ono kegiatan ki arepe ngopo? Nggih. Bener ki tak dukung. Lah nggih. Lah ya aku ki oleh berkegiatan tapi nek wayahe sesuk mayang saiki istirahat dienggo ben staminane ki engko bengi le mayang ki ben jos ngono lho Mas. Wah, Mas Gading ki nek mayang jos terus. Lah ya mulane nek ben aja ngantuk, ben aja masuk angin. Mas Gading kan kerep masuk angin kuwi mergane kurang bobok. Sok ora iso bubuk soalé. Lah piye le iso bobok? Ben iso bobok ki ngombe. Ngombe apa? Hah? Ngombe apa? Senengane apa? Aku senengane Apa? susu sing saset sen. Sing saset ya entok. Sing penting ki jenengan nek arep bobok, Sing kena digawa nendi-nendi. Maksudnya? Ya sing saset ku jenenge saset lah ya cilik. Oh sing cilik. Kena dislempitke nendi-nendi. Weh, Kena digawa nendi-nendi. Iya, diselempetke Mas. Oh, kula iki keremenane saiki tetep ijik susu. Isih. susu saset sing kena dislempitke. Nah, niku lho. Selempetke nang endi ya, Mas? Ha ya ning sak ya kena. Ning sak ya kena, ning tas ya Ning kena. tas ya kena Nggih ya to? to, Mas? Nggih. Wong lanang ki sing Sing apa? terengginas. Terang giling. Oh. Nggih niki nderek sowan wonten ngendi ta iki? Getas Getas. Bandung gede. Bandung Bandung gede, Gede. Kedu Temanggung Nggih. mereka. Nah, Iki terpampang nang kono ana Mas Gading. Nggih. Ana aku, terus iki sing siji sapa to kok kaya tikus iki? Iki lho, Ah, Mas. kok ngono kok tikus? Lah apa to? Terwelu ngono kok. Oh, bener kaya terwelu. Iki kok ya didaleke kono iki sapa to jane kuwi iki? apa? Kaya apa? Iki Mas Gading. Ayo. Terus iki gambarku. Ayo. Lah iki sing siji kok kaya terwelu ya, Mas? Nah, nggih. Iki Sing di sapa? Kuwi lho. genahe terwelu apa tikus? Tikus ya, kaya tikus iki kaya terwelu. Ya, sun ya, Bu ya. Lah ngapa? Ya sun ya. Ngapa? Ya suwun ya. Iya, iya. Oh, berarti mbokne terwelu wong dimeni iya, ngono disuwun ya, Pak. Iya, ngono berarti mbokne terwelu we. Ya ora, lah kok disuwuni rak ya muni iya ta? Lah iya nyatane nek aku tikus berarti nek aku menisun ya Bu iya ngono. Lah kono meni iya ngono Pak. Berarti terwelu lah iki. Aku ora remoso ngetokne kok iki. Lho, Lah ngopo? metu dhewe no aku. Wis gedhe kok kok Heeh. ditokke. Wis gedhe iki wayah metu dhewe Wis ya, Mas. gedhe wayahe metu Ah, dhewe ya, Mas. Nggih. Mas Gading yo asal aja terprovokator Lah, lah.
terprovokasi karo sing jenenge Gareng Widi iki mergane mantan anyar Mas. Dadi Ah. jenengan rasa melu-melu omongan iki ya. Jenengan rasa Lah kula niku sok video call kali Mas Gareng kok. Ora apa-apa Mas, ya awake dhewe selalu berkomunikasi Nggih. iki. Sok takon piye kabare Mas Nggih. Gareng, aku ya sehat. Mas Gading mayang nanti ning Gunung Kidul. Kayak wingi iki Gunung Kidul wayangan akeh tempat. Nggih. Logo iki paribasane entek ya to Mas. Nggih. Nganti ki sing ngendang iki Wahyu Cegrek iki wayangan wis tregek. mriki ya oleh nganu piye ya. Kalau wingi niku pas kula VC kari dhewe niku terus diangkat niku sik Mas iki lagi ora selo kosek Lagi karo apa? gambare ku obah-obah ngono kuwi. Lah ngopo kuwi? Lah aku ya ora ngerti. Mas, kuwi ya termasuk Mas, Napa? Mas, Nun. kuwi ya kegiatan. Lah kula kan terus paham terus tak nunul nggon tombol abang niku. Tombol abang nyatane yo VC meneh kok ya. Lah Ming takon piye wis urung? Urung. niku terus tak live streaming. Lho Ngarung iki derek Donga, sowan, donga, derek donga. sowan Nggih. wonten keluarga. Terah sapa mau Mas? terah Mbah Yastro Diarmojo. Nggih. Nggih, kagem keluarga Mbah Terah Sastro. Mbah Yastro. Yastro. Panggilane Mbah sapa sih? Mbah Mbah Yastro. Yastro nggih. Oh, nggih. Mbah Yastro. Pokoke niku mugi tansah pinaringan kesehatan nggih. Amin. Kesehatan, lancar rezekine, rezeki ingkang berkah lan barokah. Iki yo dienggo masyarakat Getasan kene kabeh. Getas. Getas. Getasan ki kono Nek Bantul. getasan iki Mbak Risa ya. Kuwi Getas. Getas kok. Masyarakat Getas nggih mugi Bandung tansah gede. pinaringan sehat, bagas waras, Amin. dayanipun ayem toto titi tentrem kemahri paloh jinawi. Amin. Nggih, Bagune amin. awake dhewe wis ndongake to. Kathah rezekinipun panjang yuswa, mugi-mugi saged nerasaken perjuanganipun para sesepuh ingkang sampun sumari wonten ngersanipun Gusti. Nggih, amin. Nggih. Niki nggih matur nuwun kagem Mas BG kalian Mbak Endah lantaran beliaunya berdua saya saged sowan wonten mriki. Nggih. Mriki turine nggih setiap tahun wayangan Mbak Endah. Boten Boten nggih. setiap tahun. Tapi nggih udah dua kali di sini ya. Sampun oh nggih. Yo iki bahasane kene iki mau iki aku lagi tekan. Lah Mbak Tati ndak. Ngono iki Mbak Tati ndak iki maksudnya apa to iki kok ngono. Mbak Tati ndak ki nek cara Temanggung ki Mbak Tati ndak. Ngono ki berarti Mbak Tati to. Nah, Oh, dadi mangki nang kono ya ana muni telo, dhek kuwi telo ngono iki. Telo ki jane apa to? Telo ki cantik. Oh, cantik. Nah. Oh. wah Mbak Tati Mbak telo ki banget. Telo ki berarti Mbak Tati cantik. Nah, Oh, berarti aku memang telo sekali. Nah, kuwi ngono. Lah iya to. Iki sing jenenge Mbak Tati telo. telo. ah. Oh, telo berarti ibu-ibu niki nggih telo-telo sedaya. Niki sindene ya telo-telo kabeh, atau Mas? Ora. Lah Nek ngapa? telo ki khusus bintang tamu. Nah, nek telo kuwi khusus bintang tamu nek ngono Kok kuwi. iso lho jare cantik. Iki sebutan Ya, toh, Mas. istimewa. Oh, toh, Mas. Nggih toh? Nek cara nik telo ki nama kebesaran keistimewaan. Nah, Nek cara yo DIY. Nek cara Temanggung yo nek telone iki yo kuwi khusus bintang tamu. Berarti iki ora telo. Ora telo. telo kuwi khusus sing ngarep buri padha. Nah. Kuwi Maksudnya gua arep buri padha. Lah aku ki Telo. bingung e. Nek Iki madhep kene kok rambut tok batinku. kok ya ora iso mbedake to, Mas. Ngarep apa mburi iki kok ya iso nek kurang ceton nang nggon aku tak duduhi antarane ngarep karo mburi ben iso mbedake. Menjang mang Sherlock mawon. Oh, omahku ora ngerti to, Mas. Dereng ya. Mosok wong tangga desa e kok. Ngerti apa ora? Sherlock wae to, Mbak. Ndak Iya. keblasuk aku malah. Iya. Malah tekan ngendi-endi aku. Telo. aku yo ora ngerti. Malah beltet kowe mbendeno nang nggon aku angger mampir gur ngentek-enteki kopi. Nang ngono ora bayar padake kaya nang nggon warung wae. Aku amben mampir kaya ngono kuwi. Ngapa? Mampir nggon Pak Jono di ngerti dhewe aku ora jajan lho, Pak. Ngono. Tekan kono yo nyatane disuguh madang. Madang nek nang aku tetep tak hitung. Piye napa kuwi? Diwaca. Wayangan ngono kok. Iki lho. Tanganmu nyekel apa? Oh iki to. Nah, Ha iki sing cetrok. Ha iki ki ana apa genah wayangan kok. Takon. Iki Oh. Nek kok sik nek cantik ki telo, nek bagus? Apa?
Sika. Sika, Malam hari ini Mas Gareng Sika Sika, sekali. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.